dandan iki aja ngono kuwi to, Mas. Yo lek ra mendemi ra kro ra marem. Nek mendemi maksudnya aja dhewe tak kancani. Oke. Delok piro sak mene. Nek wis mari yo ndang mulih oleh ngono kuwi tapi mosok mari langsung mulih yo maksudnya nek wis bareng karo kanca-kanca melawi gak ngelarang sampean ngono kuwi tapi yo intine aja berlebihan. Ora berlebihan yo ora iso munjung lho yo. Yo maksudnya seminggu ki pisan. Yo lek kuat. Seminggu ki ping 9 ngono lho. Iya lagi. Seminggu pitung dino gendep ping 9 berarti piye iki? Lah dadi nek sing satu hari sing dobel. Apa ne? Nek nganu kuwi mau Mas. Oh, lah iki. Pokoke mbok piye kira sang. Nganu napa niki? Ya sak nek mau ngartekne. Oke. Masuk. Yen wis mari Mas kanca-kanca di pamiti. Sok kala pati yen op. Lah iki butuh pilihan nek ngene iki akhire. Ya apa kok kon mandek? Mau telu iki wis, apa wis SMP mau Mas yo? Maksudnya sampun manak pisan wae. Saiki malah aku lho, lah nyapa kok kon mandek kan aku nyanyine bener. Lho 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 lho, lah iki meneh. Malah. Sik hop hop. Gak bahaya ta. Oke lanjut. Aku wis kondang cium marang ki cilok. Datine Narsis Cey. Oh, jona gak hatimu. Ya Bene, terima kasih. Cukup nih. Thank you.
penting sesok tuku beras. Ya, orang tak gagas, mending sesok tuku beras. Orang tak gagas, mending sesok tuku beras. Orang tak gagas, penting sesok tuku beras. Sing. Aja di tim.